Urip iki dudu mung babakan sapa sira sapa ingsun, nanging babakan manunggaling cipta rasa lan karsa. Urip iku urup dadi-dian ing tengahing peteng nanging aja nganti ngobong. Migunani tumraping liyan tanpa ngitung bathi lan rugi. Aja adigang adigung adiguna, aja ngandelake kekuatan keluhuran utawa kapinteranmu. Sebab derajat pangkat iku sampiran, nyawa iku gaduhan, kabeh mau mung klambi sing bakal dicopot nalika Gusti nimbali. Tembung iku bisa ngayomi nanging uga bisa natoni. Yen ora bisa ngucap becik, luwih becik meneng nyenyuwun marang Gusti. Aja seneng nabok nyilih tangan, aja gawe laraning ati liyan. Menango tanpa ngasorake, sektiya tanpa aji-aji. Tansah iling lan waspada, iling marang Gusti kang murbeng dumadi lan waspada marang godaning ati. Dadiya manungsa utama sing ora mung bagus rupane nanging padhang atine, jembar segarane lan luhur budine.